nggih konten apa sing lagi tren? Konten sing tren saiki yo parking parking kurang mendidik gitu. Parking. Yo kok gak kurang tapi belas gak mendidik nek parking ngono iki. Tapi piye? Trene saiki yo ngono iku kabeh. Iya. Lagi anjing. Ah, ah, ah. 17-an yo nek desane awak dhewe gak enek acara. Acaranya konten ngono kan yo berarti awak dhewe iso tersalurkan lah. Soalnya yo masuk. Good morning, my friend. Sorry telat. Wait, ya, sipit. Mana ya? Aku ini. Nek gawe konten tentang narkoba piye? Masuk. Alah, udah basi dek. Apa kok ya mono yamene nggih konten narkoba iki. Mbok ngerti yo ning YouTube ku lho, wis pirang-pirang konten temane narkoba kuwi. Ora ono liyane ta? Tuh, masuk iku mon mengedukasi pemuda-pemuda zaman sekarang nih ben terjauhkan dari narkoba ngono lho. Ketimbang gawe narkoba ngono iku. Halo ki lho ketak duwe info kowe. Ki lho. Lomba gawe konten tentang 17-an. Lah malah lo masuk iki. Seperti kene juara atau hadiah. Kena gue jajan kene-kene. Top lah kudune kene dikenal wong akeh, kaya lak luas. Ngono lho. Dak mending iki ae. Pe cara kowe. Harus aku yo. Foto aku. Aku aneh. Apa nek koyo mencurigakan ngono gak grike yo. Piye ngono lho. Mikir aneh-aneh, Cuk. Ngono lah yo kancamu. Mending mikirno mau persiapan lomba sesuk. Nah, gawe konten apa? Lah, ikut sesuk ae lah. Oh, takut. Halo Mas, barangku Mas. Lokasi biasa nih ta Mas? Oke Mas, meluncur aku Mas. Nanti kono sedilok. Kosong kan Mas, rano wong? Oke. Anjing apaan? Tahu, no, aduh, no, kameraan.
kurang apa? Itu kayak biasa nih ya, temon ae sing kurang iki. Main telat terus tekane. Tenang gue ri, udah yo tekan aku. Lha iki mah rene temon rambut parane tapi ya. Yo ora sempet Jon, wong aku yo sibuk ngurusi barang-barang ki mau. Hei. Oke. Wes ayo udah dimulai. Bukan apa iki? Sabar sak sose. Lha apa lagi marah bototo kene mang? Sabar bangsat. Mau lu apa anjing? Beneran niat rasa melu wajib. Lah kok piye? Aku ki wis niat nang kene. Iki dilapo kowe iki wong bolo kari telu ngene ya. Geger ae. Oke, nek jalukanmu kok ngono, aku ora bakal nang kene maneh. Bye. Ji. Mencurigakan ade. Sing ora bilang bilang. Ya saya balik ae. Kontene ya ora sida ya. Itu ya. Temon nak mencurigakan ngene ya. Kok tak selidiki ae temon iki. Ben ora penasaran nih. Selidikane. Lu, Oh, mana? Oke. Bentar lagi mundur. Oke. Yuk. Sekarang Anda sudah terkepung dan Anda sudah tidak bisa pergi kemana-mana lagi. Anda tidak bisa pergi kemana-mana. Mana anjing? tuh, ya Cor. Cor. Mobil. Beneran juga anu nek temon iku pemakai. Angkat. Aku apa, Pak? Turun. Tangan di atas, turun. Salah gue apa, Pak? Jelaskan nanti kalau sudah di kantor polisi. Lepasin gue. Lepasin. Salah anjing. Kak. Temen gue yang salah bukan gue. Lepasin. Lepasin, Kak. Memakai narkoba hanya akan membuang-buang waktu, menghancurkan ingatan, harga diri, dan segala sesuatu yang sejalan dengan pikiranmu.